Gong. Bagong. Le Gong. Kowe kok mendelik mripatmu? Kang Supan demit to, Le? Kowe ngapa kok ngamuk ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa? Edan apa piye? Mbok eling to, Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok goro-goro tak enteni kok ora teko iki kowe jane endi? Ngapa? Goro-goro kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen goro-goro. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta reng tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya, Truk. Heeh. Bapakmu sapa? Begawan Solontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki wis ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku ro Gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik Gareng mula dituwake Gareng bangane Petruk. Terus saiki anak telu Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono kowe. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka. Heeh. Iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu mlocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulun Bathara Guru mlayu-mlayu lho, Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebabe apa kok tak oyak? Dhewe tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora maton, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku ki saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku sing menggak kekarepanmu. Wah, lumut jejene kowe. Wah. Ben. Sisan gawe, ayo. What? Wah. Antemane Bagong kok antep nemen ya, Tru? Heeh. Aku iso kuntal pirang-pirang meter. Sajae bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Iya. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ora tatanan. Ora do lunga, do lunga. Bocah iki wedine mung karo aku adepane menungsane parat. Ucus. Hot. Kowe iki Kang Supan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit barang? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe mung aku, kowe sebagai bapakku. Aku nampa, Pak. Nah, tak takon karo kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli.
Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru mlayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Heeh. Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Mana ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar kowe. Muni ya. Muni ya, Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, neng dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Ora muni tenan. Pejet muni ki edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa aku. Wani ro Semar ki dosa, apa Semar ki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantral galu. Kathoke mlotra barang ora krasa. Le mlaku edang-edang. Ben tantenane. Gus, ngopo? Niki ponakan pun mundur kabeh, maju terus. Engko bar kuwi bapak terus mak cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani-wani aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Nek kene wae tengok-tengok. Ya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandur ning kene hus. Wong edan ora. Tenan. Lho, wela. Dudu bapake, Den. Sapa? Sinuwun Darawati. Engko rak bapak ning mburine mesti ora usah kuwatir. Heeh. Lah kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong. Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye iki? Lungguh ngisor sik. Oh iya. Lah rak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakang-kakangmu tok ajar mergane apa? Ndek utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan. Wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya aja edan lho, aja guyon. Aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen pirsa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah rak wis Iwang Pila Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhan-kandhanane ngeyel. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng, sapa wae sing ngepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing ngepalangi kowe wani karo aku piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong
tugel gurune Bagong meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ora apa-apa nek minta tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat kowe. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dheke nendang sirangane ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Kulon Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalungan ra kene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndorowati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene wareng oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya. Wangune iki sing arep dadekke jagone Pendhawa. Ketara sinuwun Ndarawati ndodhok, Ndara Janaka ndodhok, Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa iki? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh sampean sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Wo, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira, ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah, kakek. Iya. Iya Bagong, nggih kakek, iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih? Iya. Ulun bakal crita lawan kita. Crita napa?
sejati napa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene Kusike Bagong Kusike. Kusike aja ngawur Kusike. Kula mau nek mung crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita, merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampean? Iya. Berarti kula nek dicipta kalih sampean, kula niku klebu anak sampean. Mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mar. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet ora. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging togok utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si togok ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulun sabda. Semar Ismaya, kita wis duwe ruwang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh! Pukulan matur sembah sewu nuwun kantoro matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulon? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan dindi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian saka sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang srogal-srogol ndugal kewarisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Bu Kulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangandika panjenengan. Kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan, ulun kundur makayangan. Salam kula katur betra-betra ya, Kulun. Iya, ulun salamake. Nggih, nderekaken sugeng tindak, Bu Kulun.
sing manjing ning awakmu iki kon metu. Non, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ora. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pakde? Metu wae. Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang iki apa to? Jahitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming saderma dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk Ndarawarku dhewe ora apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Enten modar. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer Gong. Nggih, matur sembah nuwun Antasena nggih. Iya. Pus padhang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Ate nek ngrekoso nek ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa, Mir? Ya, Pak ngono ora Mir. Ora tetep Mir. Oh iya. Bagong nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara Kresna kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa, Bagong. Ndarawarku Ndara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki terus teruse pripun niki apike? Ya wis nek wis ya.